Geram-geram mas suarane ngopirang sing ketabian kaya krungu kaya beli lamat-lamat ning awang-awang maning awang-awang gung melantang suarane kaya krungu kaya bali papatuan rumah minangkane sing dihormati sareng ibu tuan rumah sampun lali selawase sekarukir gambar waktu terang pisan kaya kaca senajan ning lahir mungkin mimi teguh maka dihormati minangkane sing ana ning Taiwan dewek mimi teguh mamae teguh kang direngaken jalan sutra malir parentan yen wong ayu si jantung ati wong denok si wong denok pantos yen sawang seminggu masih telingan mimi bebi paling borang sareng mimi teguh gede layung sore padang esok saklebate magawe katon yang Sungai Sutra malir parega yen wong ayu si jantung ati wong denok pantas yen sawang seminggu masih telingan mimi bibi sing paling sayang sareng mimi teguh ma aja lalu bapak tuan rumah gede sampun lali masalah basi niki mendungi awang-awang terguling si kandang sisike niki nyaweng niki ganondong yen wong demen kelingan bae kelingan kenang emane kelingan kenang sayange mimi teguh sing dihormati teguh paling sayang minangkane sing ana ning Taiwan mimi teguh eman lan sayang mimi baby sampun ngelamun
asing dihormati minang kasingan ning Taiwan dewe sareng mimi pipi gede eman sayang masolawase mimi baby aja lali bapak tuan rumah ibu tuan rumah aja lali masolawase godhong juaratan kanggo jemo kenangan campur melati wong sabar awake lemu madar dunya beli digawa mati madar dunya beli digawa mati madar dunya beli digawa mati esok nakir sore aku sing ditakdir godhong klase esok mikir sore mikir kadang sing dipikir ora rumasa sing dipikir mimi teguh mamae teguh sing ana ning Taiwan masampun sareng mimi bebie kebe mimi teguh sing ana ning Taiwan godhong morat saking pange aja ilok gawe ewet maning panggale yanggaku bundun sing awang-awang tumakhana ning Siti Puntala mimi bibi minangkane sing duwe RT papa mimi bibi sampun ngalamo yen sitiaraning lemah Puntala ya tentune aku kepuling dening aku sengaja harap goda ning manusia bapak tuan rumah minangkane bapak Karnoto dewe sareng ibu wastinya sampun lali sebab mendosa ning dunya
sing dikadrakan kesombongan diantara nane hana berdosa dadak dumadak pada lara puyeng pada lara panas ngomong ngece kenang setan Ibu esir di minangkan singan ning Taiwan sareng Kang Martine kediayu ima sampun lali Tuliana mani hana berdosa dadak dumadak waya jamras mangkat sing sawa terus balik sing sawa lenger ngomong aja kenang lenger ngenong latala Ibu Sirli minangkane sareng Yang Martine keding ayu ima sing duwe STM penuh sampun lali itik-itik setan itik-itik setan sing disalahkan kita sing dari bibitan yang setan ya blitri unggan temen kawitan gawe lantaran karo aku bakal tak mudah sampai tekaningan latala Bapak Kartono sarang ibu wasti keding minangkane ibu tuan rumah sarang bunda tegue keding sing anani Taiwan sawise prianggaku hana ding Cirebon perunelah kamani wong Cirebon kapal tak kowe geger ning aku tak gawe rintangan ning aku wong temen aku hana ding tempat hanggulan ya wong Cirebon aja habis bakal tak mudah sampai tekaningan senajan regan yang geng ning batin situtup barengan senajana dilali-lali li bisa nali Ulade prianggaku harap patuh bangsa dinding dedembit bangsa dinding guria hajak hari sanyari hajak hinggang secangkang iri tumidak aku Ibu eser dia keding menangkane anggar paling emanan saya sarang yayu imai keding sing detin punuk dewek Bapak Karnoto sampun lali botat kantun sarang mimi tebu Mama teguh minang kasinganan ing Taiwan dewek Mimi teguh singanan ing Taiwan sarang mimi baby kading minangkane RT papat Mimi baby RT papat masam lali Bapak Karnoto sareng ibu Mastina keding minangkane bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah sareng ibu Esernia keding Kang Martina keding
Yayu Ime sing duwe SJ tim punuk gumelarasi ni anak lahi Sekerukir gambar watu terang pisan makaya kajeng senajan ning lahir mungkir ning batin tetep ngakowe senajan dilali-lali gerbaitan ora bisa lali Papakan noto sarang ibu wasti naik kudi minangkan ibu tuan rumah sarang ibu Eserlia kedi ang Martina kede buatan kantun sarang Yayu Imae kedi minang kasing dia tim punuk dewe sarang neng cabene keding bos Taiwan dewe boketi kae keding mamae depet sampun lali selawase melarik jaga tepate ing Banten ujung kulon dipimpin sang Ratu Penawungan Ratu bangsaning Dedemit Ratu bangsaning Siluman ning waktu kien Banten ujung kulon kena den pribasakaken laksana Badra Erawan yen Badra tegesining wulan Erawa mendung laksana wulan kang ketutup ning mendung surem ning pribau nyatane duntu bangsaning jalma luwih bae bangsaning Penawungan badak ana permasalahan akeh krudan Ratu Penawungan ora biasa lan ora sepranti beli gelem ngatur ning roda kepemimpinan kabeh prajurit para demit pada mulai karpe demi tanpa perintah tanpa diatur karo sing dadi pimpinan wah ya mimine jepai keding sing dihormati
sareng mimi dipae keding mimine piae keding mirang kami kang bayare bos lotek mimine kiai mimine pia bos Taiwan bos cabene keding boket tiga sampun lali aku Patimuka wis ngompakaken kabeh prajurit bangsa Demit kang manggon aning alas ujung kulon supaya gel ngumpul tumrap ing alas ujung kulon ngadep lawan sing dadi ratu. Apa sing kanggo permasalahan? Aja membisu seribu bahasa. Seakan ora peduli karo sing dadi bawahan. Lamun diumbar masalah yen waya cilaka. Alas ujung kulon bakal ilang cature. Bangsaning Demit bakal bubar tangkar. Lebak yen tanggung jawab aku sebagai Mapati. Kaya lamun orang bisa beresin permasalahan yen. Waduh. Blai. Bangsaning siluman. Bangsaning Demit. Kabeh kaya bingung ora ketemu ning tungtung. Keder mikir sing dadi ratu. Mimi teguh sareng mama teguh keding minangkane bos Taiwan dewe. Sareng bunda Eselie keding Ang Martin ora ketinggalan. Yayu Iman bos tempono aja lali selawase yen sing dadi prajurite bingung otomatis rakyat Demit ya kabeh pada bingung pada keder. Para jin, para Demit sing laku dagang yang pada nganglu keder. Nganglu sepi, laka aturan sing pemerintah. Sing laku guna tani bangsa jin. Pada nganglu sepi, nganglu keder, nganglu bingung. Termasuk isun sing dadi pati ya pada bingung. Aduh. Ratu, mbok apa? Yen ana sing dadi ganjelane ngati, ngupai beja, ngupai piwara lawan aku Patimuka. Mbok menawa bisa ngupai solusi, bisa ngupai pandangan. Sebab sing aran permasalahan beli bakal tuntas yen beli kupas. Apa sing dadi masalah bisa beres yen melalui kelawan rundingan. Aku pinakepini sepuh sekaligus Mapati aning Banten ujung kulon siap kanggo bantu. Papai Hanum dewek sing ditembangi sareng mama Hanum keding minangkane bos beras dewe. Bos beras 3 saudara neng cabe bos Taiwan boket tiga aja lali selawase ibu Weseli paling sayang lamun tek waspadakaken pertela kabeh prajurit-prajurit
alas ujung kulon. Kabeh samia siap tanggap atas perintah aku Pati Krungkang kanggo nemoni sing dadi ratu. Lamun permasalahan kin bisa bedar wancine ing waktu kira. Waduh ya bahaya. Mantek gawe cilaka. Bangsaning demit, bangsaning siluman, kaya wis kerasan manggoning alas ujung kulon. Duh, Ratu, sang penguasa alam kegelapan, sang penguasa bangsaning jin, bangsaning lelembut, mesti sampean waktu kian kudu digugah pemikiran lan atine supaya bisa kaya mau kaya pengen bisa ngatur roda uripaning bangsa demit lan bangsa siluman. Sesampun ngaturaken matur kesuwun sareng bos beras tiga saudara dhewe papai hanume kedhe papai hanum sareng mamai hanume kedhe du bos loteng mimie piye kang bayang Ide kudu demi cilik ke pating jerentul ning kono ya. Awas. Kudu meluan karo Pati Krungkang. Ngadep ning ratu ya. Aja pada pating jerenguk bae. Iya. Wis rame jagat ya. Eling-eling ning acara pernikahan akeh tamune. Ya, ratu, ajak kaget cepan durat Pati Krungkang rawuh ratu. Saatnya